Aku gak melok-melok loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap. Yeah. Sing sebelah niki kepireng, sing sebelah panitia niki dereng. Pindah maling nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nggih ngoten to, semangat. Tasik sore semangat Ibu, Bapak nggih. Nggih. Nggih wilujeng dalu iki, Bu, Bapak, masyarakat pundi mriki? Banyuawet. Banyuawet Tuban. Nggih, Banyuawet lan wilujeng dalu iki Bapak Kapolsek. Wilujeng dalu iki mriki Bapak Kepala Desa napa Ibu? Bapak nggih. Wilujeng dalu iki Bapak Kepala Desa ugi Bapak-bapak panitia wilujeng dalu lan wilujeng dalu iki sedoyo penggemar lu.